Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidil arabi wal ajam. Shalatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil sihab. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan wa wassaynal insana biwalidayhi hamalat ummuh wa hanan 'ala wahni wa fisaluhu fi 'amaini anishkurri wa liwalidayka ilayyal masir. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kulukum rongin wal kulukum mas'ulun ngan rongiyati. Al-Hadis. Hadrotal kiram barang alim barang ulama alladzina hum warasatul anbiya linanggung wonten ngarsanipun saagunge para masyayu para sepuh para kiai ini sepuh kasepuhan ingkang tansah mulya ingkang tansah dipun mulya akan Allah sawi ingkang tansah kita sedaya cadung donga saha barokahipun panjenenganipun Bapak Camat sakmuspikanipun TNI Polri ingkang tansah kula hormati Kapolsek menapa dene dan Ramli ingkang sempat hadir ingkang minulya ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Sugiono minangka kepala desa terpilih ingkang tansah kula hormati sakeluarga agengipun wonten ngarsanipun warga Glempang mboten kula wiji-wiji pemuda-pemudi sedaya kemawon rahimakumullah. Sesarengan kita dherekaken nang alun dono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Mili wonten kesempatan sonten dalu menika kita sedaya saged makempal wonten dalemipun Bapak Kepala Desa Sugiono kanthi sehat wal afiat mugi-mugi tansah beteng manfaat saha barokah. Allahumma selamat sahabat salam mugi tansah katur kancu wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'ah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya umat-umat ingkang pikantuk syafa'at minad dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Rawuh panjenengan sedaya dipun suwuni doanipun Bapak Sugiono kades terpilih niki arep nyambut gawe ngayahi desa momong wong sedesa. Nggih napa nggih? Dituwakaken momong wong sedesa Glempang. Nyuwun dongane jenengan kabeh anggenipun nyambut damel sak mangke mugi-mugi tansah wilujeng tanpa alangan sak tunggal menapa. Allahumma dipimpin karo Pak Sugiono moga-moga desane adoh bilaine kasembadan dongane tanduran sing pada ditandur moga-moga ya sing warus sing waras wiris sing nandur ya sing waras matune barokah. Allahumma dipimpin karo Pak Sugiono ke depan ketakwaan dan keimanan nembong Glempang sansaya tambah meningkat. Allahumma hasil iman dan takwa ke depan masyarakate sansaya mantep ngibadahe tan sansaya tambah guyub rukune. Allahumma Pak Sugiono ngaturin jenengan kabeh dipun suwuni dongane ke depan sing tekaturaken iku wong jantuk dongan iki yora kursi kitok kawit mbiyen gini apa nggih
jaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Jilani niki ana wong arep dagang besoan kiai jaluk dong. Kowe anu arep dagang. Nek apa maning arep ngajahi wong sedesa. Lho wis pantese yen jaluk dongane ngene apa nggih? Jaman sugengipun Syekh Abdul Qadir Jilani niki ana wong arep dagang niku sowan kiai. Sepindah silaturahim kiai, ya. Kaping kali nyuwun donganipun, ndarep ngapa? Ngenjing kula jeneng dagang teng negari Irak. Oh, kaya kowe, engko bengi nyontek istikharah. Angger ngalamate bagus ngesuk ya mangkat, nek ngalamate ora bagus ya jam mangkat. Mengko bengi nyontek istikharah, ngesuk-esuk sampean mengene kasih dia. Nggih. Kasih bae ora apa-apa. Nggih, nggih. Esok-esok mengano. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo monggo monggo. Nuwun sewu Pak Kiai, anggenipun jenengan istikharah mawon dalu kula jagang ajeng dagang teng negari Irak, sae napa mboten? Kaya piye ya? Bengi nyong ngono istikharah, ngalamate ora bagus, apike aja mangkat dagang. Wong jaluk dongat di kisi korong ya lama cara aku jari kon aja mangkat dagang. Tapi wong nek wis duwe karep orang kana orang kana ya meh pada kepiye carane akhirnya jalan alternatif yang lain ditempuh akhirnya pindah kiai. Pindah kiai datang Syekh Abdul Qadir Jilani teng riko matur sepindah silaturahim kiai ya. Kaping kali nyuwun donganipun darep ngapa ajeng dagang nang negari Irak tek dongakaken moga-moga kasembadan tanpa alangan satunggal apapun sampean dang mangkato sadurunge mangkat sedekah disit iki kan ketemu larikane tekan bab niku kok katuk mangkat ceritane gak kena disit. Akhiripun pedagang niki terus bali terus sodako. Samise sodako, sodako niku paling ekstrem niku kalau tanggane. Sodako niku luwes patang bulung umah mubeng. Mana ya patang bulung, mana ya patang bulung, mana ya patang bulung, mana yang patang bulung itu ya takkan kebumen. Akhirnya barang kuwi sodako terus mangkat dagang. Dagangannya nang negara Irak laris manis dan payu kabeh orang nang sing ora payu sing mone ora payu dadak payu bali nek gawat duit 2000 dinar nek duit 2000 dinar duit Indonesia niku 600 juta akeh apa mboten ada wong 1 juta ya orang-orang ngeru kok 600 juta. Pada waktu itu rungana transfer duit niku 600 juta dicangking nganggo kantong gandum. Banget bae sih. Wayahe salat wong perjalanan jauh wayahe salat ya mampir salat nang masjid, duite dikerehaken nang ngarepe bombok. Inang bombok lalen. Salate Yesuwe wiridane nggih dangu. Saking suwene sholat lan saking nikmate wiridan klewes mawon kelalen duwite ora kegawa ketinggal 5 kilo doen bene kemutan kira-kira ana duit 600 juta keri nang masjid Grempang esih ora ya kepripun esih ya alhamdulillah esih masjid dek duwite yen go serandal beijang bis akhirnya balik di maling di balik di maling benek kemutan 5 kilo doen benek kemutan duitnya ketinggalan nangarin jeroh masjid barang di balik buka pintu ini masjid duitnya esik kutuk kantongnya mamun buka beora jenang dibayangkan seneng apa seneng bunga apa bunga bunga banget apa nemen bungai? Bunga banget tapi esi ana sing ngungkuli bungai wong kelangan geden ora sida bunga tapi esi ana sing ngungkuli bungai bungai sinten bungai Allah maring kabulane sing gelem mertobat
Wong kelangan gede ora sida bunga, tapi Allah lebih bunga maring kabulane sing gelem mertobat. Nyong tertakon karo Rika, Rika nduwe dosa apa ora? Gelem mertobat Allah bunga. Heeh, mongko gambaran satu dosa kecil, heeh, dosa cilik siji besuk nang akhirat ditetapkan kerikil dan neraka siji anggar kerikil neraka siji sogakan terapakan untuknya umat lah potongan kajarita kuat nang kerikil ora kuat moga-moga dosanya di ngapura Allahumma yo awalan kade istighfar moga-moga dosanya di ngapura di demeni karbu isyallah dosanya di ngapura Allahumma Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya barang semangat gagang wisios gak boleh istiqoroh ngalamat orang maik deneng si demangkat ngapunten kiai kulo pindah kiai demangan di gue kulo sowan seh ngadul kodir jenani teng Baghdad dan anak-anak kepriye kulo tengen kok diizini kulo didongani oh iya lah bisa nih mangkat nyong kuli istiqoroh ngalamat orang main dan nih panggil nih mangkat diwasiati apa? Kon sodako lah nyong kuli istiqoroh ngalamat orang main nang dalan anak kejadian apa? Rekelangan tapi orasi
Oya kuwi sebab kuni dongane kiai lan sebab kuni dongane wong akeh. Kasembadan maksud tujuane mulane Pak Sudono ngundang tanggeta para wong desa diundang kabeh disuni dongane moga-moga kasembadan Allahumma amin. Dan nanggalan anak kejadian apa arep kelangan orasi de oh ya kue kono bisa dengar kue diwasiata kon soda oh ya kue sebab soda kok tolak binai dongnya arep kelangan orasi de Pak Sugiono Pak Kades ngetokakan soda kuan semenoker hei moga-moga atuh binai ini kasembadan dongane Allahumma ya kan sinkron larikannya kan ketemu ya bis terus sebab wong sodakoh men genah sodakoh kue tolak bilai mustajab dongane Allahumma ya biar menyambut kami dia wali kanggo ngumpulan dongan jaduki dongane karo anane sodakoh wong sodakoh dongane mustajab ya anak wong arep mangkat haji penggaweane tukang sol sepatu kepengin mangkat haji embut-embut sodakoh dongane mustajab biyung eh kepriyet bang nyong kepengen mangkat haji wong jenenge wong mangkat haji syaratnya yo ora setitik yo ora cocok apa kepriyet ya cocok-cocok bae wong lek aku ngerso sepatu kepengen mangkat haji apa orang ngimpi yo ora ngimpi wong sapa ngerti wong nyong gak karpe ya gue bisa lo nyembat ini hanya nakanyaknya ya moga-moga hasil nek anak hasilnya ya alhamdulillah nak orang anak wong tukang sol sepatu ya pun sol-solan bismu arep makan ya hati-hati bismillah is akhirnya terus mangkat jadi tukang sol sepatu menjaga wajah sing sapa wonge temen bakal ditemeni karo Gusti. Iya, kita pun berpuluh-puluh tahun dari tukang sol sepatu kepengen makan haji. Ini hasil dicelengi, ini hasil ditabung, ini hasil disimpan. Barang ini dibuka beberapa puluh tahun, ini duit sarangannya selama juta paling daftar. Biungnya. Kepriye, Pak. Nyong ketone kalau pun daftar haji. Apa ini suri duit lah? Yo wis mulane nyong arep daftar. Oh, di duit pira, Pak? Ya selama juta. Apa sih yang daftar lang? Ya sih, dia dan apa sih? Apa sih yang daftar? Ya sih, dia dan apa sih yang mau daftar Pak Jura seneng kan nang apa? Apa sih yang daftar lang? Dan lu nang apa sih? Nyong meteng. Enggak pamong meteng ngalang-alangi wong daftar haji. Ya ora, tapi nek jenengan nang Mekah, nyong nyidam ke priye? Lah kok wis boleh nyidam? Kok wis. Nyidam? Iya nyidam. Lah kok jam 10 wingi jenuk apa nyidam apa? Jenuk bakso. Apa pentole bae? Ya emang wong kowe bareng sareng. Wis ayo. Yang kau nak rajin katakan yang kau yang bayi nengin ner. Akhirnya terus mengembangin gua nanti wong dodol bakso. Dilalah nemu jam 10 ini es yang kau wong dodol bakso. Oke, cari mau jeluk bakso. Oke, sana wong dodol. Mau kepengin tapi si kiri seorang kepengin. Kepriye? Mau kepengin si kiri seorang. Napa yang gelombang apa? Ya orang gelombang sing jenuk bayine. Lah guys, jam 11 bengi kare jenuk apa? Jenuk iwak. Jenuk apa? Iwak. Iwak sing bayi apa? Sing lagi digoreng. Lah jam 11 bengi apa namo goreng iwak? Ya ana wong irukung bae ngerti mambu. Akhirnya bengi bengi jam 11 bengi goreng di wong goreng iwak. Dilalak nemu Nini Randa anaknya teluk seminggu urung madang umai bilik gede pring pada bolong. Kalian bangin
Nini Randa anaknya telu seminggu urung madang omahe bini gedek ring pada bolong diinggeng Kang Zep bahkan genah lagi goreng imbang inggeng jen dalon jaluk ulo ulo sih temang sama lebat nih kok lamanya mamang buatan di tancing monggong Niki ngaten iki terus lenggah, lenggah. Niki ngaten niki, Bu. Kepripun? Niki bojone kula sampun nyidam nyuwun ulam ingkang panjenengan goreng. Oh, nek ulam niki teng jenengan haram, teng kula halal. Dedeneng kula kan randha sing goreng ora anak. Lah make kula telu seminggu rumadang. Enjang wau kula mlaku-mlaku nang bareng kali nemu batang pitik. Duh, berarti sing digoreng batang. Nggih kok daripada anake kula telu mati. Iki kula gorengaken batang terpaksa nggih ngalah. Tak jenengan mongso ki nggih haram. Akhirnya sing ngidam ngomong, "Pak, iya. Yeah. Nggak bisa kepengin dong batang kok kepengin tapi kan bapak kajeng daftar ngaji terus? Duitnya sudah kok kena baik harus apa? Harus ini randa udah sih kok beri ya? Dewek esnya nasing di gomangan esnya nasing di pangan lah kain ini randa anak sing gomangan sing di pangan oranan akhirnya orasi gendaf ntar duitnya gosot karo Nini sing anaknya terus seminggu urung nyong tertakon karo Rika sodakon mari wong biasa mangan karo sodakon bang wong orang tau mangan matur nunggunya gede nih gede sing orang tau mangan apa yang ngomong biasa mangan pisang kok di matur nunggun matur nunggun ya Rika matur nunggun matur nunggun moga-moga Rika awet turin matur nunggun Rika moga-moga sangat yo matur nunggun pokoknya dongannya akeh banget akhirnya pun orang si daftar wong duitnya gosok oh. Waktu itu pun terjadi musim haji orangnya yang sedikit nunggu waktu itu pun terjadi musim haji sing haji ini pada waktu itu wong nematu sewu wong nematu sewu ini wonten setunggalipun kiai kita ngandim makrifat waskito nanggon buku pangarofan iku malaikat saking akeh dak kiai niki pirsa ana malaikat loro direnggugan iki sing haji piro 600.000 ana sing mabrur ora hajine ora ana sing mabrur wong 600.000 hajine ora ana sing mabrur tapi ana dawungane wong siji sing ahli sedekah wong siji dongane mustajab wong 600.000 600.000 mabrur kabeh kenek mongso dakok dongan nemus ajak moga-moga undangane Pak Sugiono anane jenan dongakaken dilantari anane sodakoan kasembadan dongane Allahumma wa idha sa'alaka ibadiyani fa inni qaribun ujibu taqwata da'i ila da'an falastajibu li wal yu'minu bi la'allahum ya rasulun ya ini sampai rangan bab ngarep babe jaluk donga karo babe sedekah nggih napa nggih ya kari ngaji kok yo selamat ngaji Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasir habibillah Lorong ilmu, majik sirong, lantang patung
Sayyidina Muhammad. Yes, ini kali senerangkan syukuran ngaji jadi nurah. Gini bang, Pak Sugiono wis jadi nurah. Sarangkannya darani kepala desa, orang kana, orang kana yang mepah dari ngarani lurah. Jadi ya dong, lurah itu gak nama-nama L-U-R-A-H, lurah. L singkatan, lurus. Jadi lurah itu lurus. Orang kena menak-menak. Kejap memang baru. Nyong tak cerita babe lurus main gina. Nyong balik pas mondok waktu itu nyong habis bertengku kencok banget ngelih merdu nang Jogja. Dan nyong macam nang warung sing tutul nini-nini tua wis sepuh tapi sehat. Nini-nini tua tapi sehat. Nyong takon mbak jenengan umurnya dirambak. Kula seniki gimpun 90 tahun. Napa es tu mbah 90 tahun? Di es tu masa mongkon ngapusin. Kula gumun mbah jenengan 90 tahun kasih sehat ngaten iku resepe napa? Napa sampean Islam? Di Islam mbah. Napa sampean tahu ngaji? Mbatin banu kos pondok kita pun tahu ngaji. Bina tengah jimba. Napa sampean ngerti huruf alifata sajim? Nyong takon malah ditakoni terus. Wi ngertos mbah, insya Allah kalau ngertos huruf alifata sajim. Tapi huruf alif kaya napa? Nyong mikir yakin ditakoni huruf alif kaya apa? Nyong jawab mbah, sengertos kulo, sinjenene huruf alif, buk nang ngarep, buk nang tengah, buk nang buri, kedudukannya adik niku lenceng lurus jejeg gini ku mas engkau nak kepengen nawe turip rezekine barokah sehat dadi pengurip kaya huruf alif sing lurus lenceng jejeg lurus lurus paham ora rek ayung. Lagi ini lurus membengkong-bong. Lagi sih. Lagi ibu-ibu senangannya sing lurus pas membengkong. Senang sing lurus bener. Aja neka, neko. L U lurus lurah tuh mau ya. Lurah, ene lurus. Une usaha, tadi lurah usaha. Usaha ne lurah nang desa bareng karo rak. Iya, kepriye rakyat bayar pajak. Oh, ini bayar pajak dinyati sodak. Oh, jenengan bayar pajak dinyati sodak. Oh, duwe teh digawar nang laring Pak Lurah meng kabupaten baline uli aspal, kenanggong aspal meng masjid, kenanggong aspal meng musala, kenanggong masal meng pengibadahan, jenengan bayar pajak dinyati sodak. Oh, jariah. Allahumma L U R R raket remaket karorak ya apa lagi raket remaket karorak ya pengajian ya Rabu kondangan Rabu kerikan Rabu pengajian maning ya Rabu pokoknya ngendi-ngendi Rabu lantaran sing dedekaken ya rak ya aja kaya lurah ngriku nggen kula niku masyaallah jare lurah pengajian ora keton kerigan ngidang kondangan ora nana udah lurah luak wis iki moga-moga lurah saestu Allahumma L U R A ane adil adilnya lurah karo adilnya kiai beda contohnya maksudnya kiai anaknya papat kenduren iwake senek daripada bocah papat rebutan iwak senek nang nyontek telok daripada reang iwak senek pada rebutan nang nyontek telok mangan apa kiai ini nang dalam dan aku papat daripada rebutan iwak ya tak telok menadil temenan barang berkatnya tergeledak kapan buka perebutan iwak orang aneh iwaknya bocah bubar adil
Tadi ini lah orang kena kaya kue ujarnya turah sejuta di pelangok pangan dewek orang lawas. L-U-R-A-H Hane Handarbeni pada baik tanggung jawab. Pak Lurah, Pak Sugiono, bangun desa ke depan, moga-moga jadi desa negara baldatun tayyibatun warabun ghafur Allahumma. Pun siki ke depane Pak Lurah, moga-moga urip karo rakyat wong Grempang kabeh tambah sae sansaya tambah barokah. Allahumma. Wajalani mubarakan ainama kuntu wa ausani bi salati wa zakati ma tumtu ayyam wa baram bi walidati wa lam yajalni jabbaran saqiya. Moga-moga urip barokah kabeh Allahumma. Amin. Dan ikan ngerti artinya barokah para bu. Urung tapi amin ya. Urung ngerti karepe tapi amin modelnya nika. Barokah ya gue berbabaran roke bengkak. Iya ngerung wajah. Sames niku sames. Sing jenenge barokah ziyadatul khair tambah bagus dina kiye ngamale lebih bagus daripada dina wingi taun kiye ngamale lebih bagus daripada taun kuwi jenenge barokah taun wingi lagi titul karo Pak Lurah wingi moga-moga lebih bagus taun sing seniki Allahumma kuwi jenenge barokah. Nah menungsa resep arep barokah Quran yang dikatakan Allah ingang dawuh menungsa arep barokah wa ausoni bisolat nang di papan wong urip wong Islam ya jangan teh ditinggal rupane nglakoni salat bu jenengan pandai pitik ngundang pitik ke pripun arep dikapak nang gue. Iya, PT kan nomor loro ya nasi dundang tekan, nasi dundang dua kan ya. PT dundang manut banget Pak Yakin. PT dundang saking manut tadi ya. Tuko kakan food, dedek, beras, jagung. Pak, PT dundang manu nggak? Sebenernya. Jangan yang menung saya meh pada karo PT. Nek ngundang PT, dan nek ngundang wong, kepen nurit barokah. Wong. Kira-kira cara petik ake sing teka apa ake sing lunga ya. Moga-moga jadi ake sing teka Allahumma. Sing untang sing bagus suarane luwes manung nandang semangat mangkat ya langsung. Sing adan sata nyumain banget ya ini yang jadi kemen mangkat kalau kemen dalam buat saya. Pak Sugiono jadi lurah jadi gelom adan sih. Iya pun lurah jadi gelom adan yuk. Alhamdulillah yuk ngapa demangkat. Jamangan jadi indah. Tindaknya wong sholat berjamaah sambil sajakan di ngapura dosane Allahumma. Semakin akeh jangkai semakin oleh akeh dunia pura dosane Allahumma. Berarti mau main pulau ada ke masjid berarti ngaji mau langsung ngubeng-ngubeng fisik. Nyerah. Jamangan jadi indah. Sing ora kenal jadi kenal. Sing terus patuh jadi rukun. Ibunya pak tahu patuh kalau bapak kayak pak. Oh sering. Ya wong wadon madoni wong lanang maning wong wadon madoni wong lanang biasane kurang dek. Kae ngaku wonge kae. Wong wadon orang kana orang kane padha pangerane duit nabine jari. Wong wadon lan duite apa sandangane main dibonceng ya luwes manak pisan diprakunan duit arti cekel ni sandangan rati tutuk rati tuku makan dibonceng ya kaya pun sering. Sebabnya selalu bereng anak kerebes kota ngesem flek galak pisan. Madam yang mana? Madam yang mana?
tetangganya bengok-bengok diketak maning. Adeng, kau cari rumah man. Nah, bapak bener galak biasanya sing lanang gering. Hei, toh, nek ke sepandu kali tidak sholat berjamaah. Barokah, Allahumma. Amin. Ayo jamaah, pilih me. Allah, aku mesti kon jamaah. Perlu jamaah siki. Rong sing kedeng. Rong siki. Kadang. Abri, rong siki. Kadang. Kemurung mau dibuat. Waktu nek nangis lah bisa ngomong aku begumun yakin. Yuruh siki ngadubur yang kau ngasar. Ya mbuh. Karena ngasar tak penimannya yu jama ngasar ibune. Ngebaik. Apri ya? Ngebaik. Yuruh siki. Mereka di ngomong bandila kotak. Yuruh siki yang kau maghrib. Ya mbuh. Karena maghrib tak penimbok ini wis ngaji. Ya ngaji. Kenapa ora? Ngancan. Ngaji nang ndi? Nang tempat dodang. Ngaji wong ndi? Kumen. Wong ndi? Kabumen. Nerong napa ning ngaji? Jamang. Ya itu jamang. Iya lah. Wis kelen jamang ngaji mantan kesu tapi jangan anak mau salat kesu. Orang anak mau salat kesu imamnya maghrib kan moni. Suratul ladzina an'amta alaihi Aril maghdubi alaihim malam dhalim. Amin. Bangun ini nih. Karena ngomong sholat nyata. Amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyong jenuk ngapura biung eh. Nyong sing salah. Udah panas. Salaman. Ya. Diambung. Mama butut. Ini barokah siji nambah ben salat, moga-moga salatnya jadi meningkat, jamaahnya tambah kuat. Allahumma. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fi ilmi lagi sholatan da'imata Allah,
Muhammad. Ya, niki menungsa arep barokah siji nang babe salat. Bisa nembat bu salate ditambahkan di berjamaah. Nek salate mek ganjarane siji, nek jamaah ngapito likur. Nek salate mek krikil siji, nek jamaah ngkrikil kecampur kedele. Kedele nek didol krikilnya katut medu. Ayo Allahumma. Amin. Sholat jamaah nggambarakan kerukunan, bolehnya semboyan Pak Sugiono, lidah di kepala desa, menuju masyarakat Grempang bersatu. Artinya sing dalam pada guyub rukun, rukunnya sing main, ini bisa gambarakan sholat berjamaah. Mainnya rukunnya kayak tawon, tawon sewadah kayak tawon gombok, tawon enom, tawon pentil, tawon kaplak, tawon metu ulune, tawon rumah metu ulune, tawon gede, tawon cilik, tawon sewadah. Orang tuh mau nana tawon untuk pentupan. Gina bangge, tapi dong menu sakalah karo abon, kuy rukun sing main kaya abon, rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo dul, rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu kan metu anak teh. Ya nek karo sing dul dan rukun karo bojo terus rukun karo mer. Nyong ngomong ke jaga masalahnya anak orang siji loro telu mandana ke anak mantu rapat ya akur karo mertua kayaknya anak mangkat bonge yang kaya jadi cungi kaya bonge kare sing rukun karo mer sing dati mertua mpok nyanding mantu ya jen serebet bong anak urung bener ya ngomong monat tangga nyong nyanding mantu karo mertua nyong nyanding mantu sakti madet-madet mantoku moni terus enak moni ora enak moni apa gemen penyungan ini jam rencang itu sing gojo berupun karo bojo karo mer karo tang emut uli gojo berupun karo tangga lu ngadangi perkara telu sing cakin orang bisa dewek maju mantu mati biar bisa dewek maju orang nama mau gawe umbah munggah berdua dewek karo tangga tadi ya mantu orang anak mau mantu dewekan kan karo tangga kabeh ya mati orang anak mau mati busuk ke dewek aja tembukur kuliah masih gotong tangga nih gih beli rukun karo bocok karo mertua karo tangga karo dulur di contoh ini rukunnya kayak tawon tawon bisanya rukun aja bisa dini seokrok ngan ngomorin beja kerukunan sekiranya awaknya dijiwit larak ya jeniwit karo wong. Tapi modelnya ini orang kali kue nyata nih terus kondangan jadi timbong bisa blok mami moni dipakai sini kan pol yakin kucitannya lantik umpi seriping kayak kucing nyam kondangan saya ketemu dari sari miloro ya Allah dia sampai pisang bertitil banget udah ini sih jenang tipis banget yang mangan loro terangkep borang banget. Wong wadon nek tes kondangan kon mingkem lambene angel. Wong lanang kan mingkem masalahe wong lanang kan lambene kesembel udud. Wong wis ado bek or bermoni, iya yo yakin ya Allah ngirisi ndok kaya topi. Disikir di grupna jare kaya topi. Allah be wong wadon ngomong. Wis to, gua jaga kerukunan sekira awake dijilid lara ya janyiwit karo wong. Iya, sing jenenge tawon, sing metu seneng wetenge tawon madu, madu kuwi dadi tambak sifatul linnas. Sing ditaratakan gua jaga kerukunan, sing metu seneng lesame, sing ana gunane lan sing ana man. Ketelik wong riang kae ya nyangking ya sume yang gawa yang donga. Ya Allah, Rika Meriah kan gak naik rumah yuk. Ya sing sabar. Sing agak isi barek karo selamat yuk, men mandan mari. Kayaknya gak masalah kok dipangan. Yang gak lagi jarang, kalau kayak dipangan yuk, men mandan nenteng. Kabur. Mungkin jadi pemberian malah ngantuk. Ya Allah, dan yang mereka gering teman. Kali Bandung ngarokonek, tangga aku nih kayak mereka malah mati.
nambah ini malam mati ini. Jangan jaga kerukunan, ngomong saomong, sing lagunane langsing anaman. Sing jenenge tambon, maning-maning. Sing jenenge tambon, men srok tenang ngobit, senajan wit rapuh ora bakal togol, ora bakal rapuh, sing rapuh ora bakal rembuk, ora bakal tiba barengan. Artine wong mencur nanggone tangga, ya singgawan manfaat aja gawe rugine wong dia. Ngene apa nggih? Tawon bubar, bubare tawon ninggal bekas umah, umahe tawon jenenge kangsi utawa malam. Kowe tenang go batik, tawone lunak umahna gunane. Maksude kaya piye? Wong urip nang areng alam dunya ora urip terus, calone arep mati. Bisa ndak wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane ditenang karo wong sing ngisi pada. Iya, dasare wong bagus. Alim ibadah, tangga karo tangga jendubas, sugih roman, oh mati ini yakinlah kasih nangisi. Ya Allah, bareng Bang Ahmad mati nyongkelang mau ngapikan sugih roman yang utang berjiwai malah mati. Kau gak semati yang boleh gantinya baru nemu. Nek wong bagus matine akeh sing getun, tapi nek wong elek matine akeh sing seneng. Alhamdulillah bareng main mati titikku aman. Pisan nang dunya tan lamun sira trimbalan sowan ngarsane pangerane. Kalau nak balik soan karung ngarsane gusi, besok siro ketumbung sebab anak lan bondo niro. Kali soden kau mati ngaku kembali rasa joko. Bisa amit tulungi mula kaki obat dinen kang satung rinom lan wengi ojo leno.